Aduh, ayo wis jendal e. Nganu ora nggo arit yo nggih. Repot iki. Weh, Napa Riko? alah ki nganu wis jendal. Nyeluk tolong iso apa ora? Priwe? Yang jogoke arit lah nang omah. Ono sapa nang omah? Bojone nang omah. Alah ya wis gampang wis. Tak upahi wis. Aduh lu tekan omah ki. Tak upahi 10.000 ya. Lu tambahi. 10.000 lah aku jujuli ya. Oke tuku es kok. Wis lah yang penting tekan kene nganu nih ya. Oke. Arite ya. Siap. Sun ya. Yo. Wong suwi temen juga arit sedelok kono wis dipai 20.000 barang. Sampean ki lho ngerti bojone repot dadak kongkon-kongkon, mbok yo mulih njupuk dhewe. Kok sira to? Nyong ki mau wis kongkong kae sapa? Parlan kok, tak kon juga arit kok. Lah paran mangke ngomong iki ngene kok. Mbak, Lan. Riko kon ngeteri arit kon lik tiok nang kebon kono kae. Ya Allah gayanku ki rong rampung lho Lan. Ku ngamuk lho Mbak nek ra diterteri lho. Oh, ya Soalnya nek Allah. wong nang kebon ki saya. Ya. Ndang diteri ya? Ya, sun ya Lan. Oh Mbak. Jangan wae. Ngono kuwi lho. Ya mau ke ora ngono kok, wis tak upahi bola sira dapusi parlan kowe jenenge. Kalam bonyar bali omah gayane ra karuan kae kok ngurusi arit. Awas ke bocah. Cair iki.